Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pria kabarnya sedulur-sedulur kabeh. Muka-muka panjenengan sedaya diparingi sehat walafiat, banyak rezeki berkah barokah. Amin amin ya robbal alamin. Iki ceritane aku arep curhat. Piye ya bos? Celku saya rene saya sepi padahal ya aku pengen kaya dene channel wong liya upload video langsung sing nonton ewonan, upload video sejam sing nonton ewonan. Lah iki videoku misalkan aku ngevlog upload video orang dino paling sing nonton 10. Priwe yo men carane videone akeh sing nonton, channel akeh sing seneng ngono. Monggo bos podo komen nang channelku iki. Jadi iki aku ceritane curhat lah kalau sampean-sampean kabeh sing teng pundi kemawon. Lah aku awal gawe YouTube iki yo mergone aku disit ngomong nang keluargane iki termasuk aku golongane wong pendiam. Jadi aku gawe YouTube iki yo men iso ngomong nang ngarep kamera, terus iso ngobrol-ngobrol karo keluarga sing lagi podo kumpul. Nek wis biasa ngomong nang ngarep kamera kan jadi ngobrol secara empat mata atau kumpul-kumpul kan jadi lebih enak karena wis sering tiap dina sering ngonten. Lah aku iki curhat lah bos. Lah videoku kan disit tak isi kayak masalah perbaikan mesin fotokopi, terus perbaikan mesin laminating. Nah, terus perbaikan kipas angin. Nah, setelah aku resign nang fotokopi, otomatis saya aku suara angel ora iso nggawe video-video sing satu tema. Jadi tak isi ngevlog. Kayak sepurane bos tak sambi karo ngopi. Tak isi karo ngevlog. Nah, setelah tak isi video ngevlog, aku ya wis deleng-deleng nang YouTube-YouTube kaya dene tutorial men carane YouTube rame penonton. Tak setting-setting pengaturane wis podo. Tapi yo asi sepi wae. Sedino paling sing nonton paling 10. Iku wae ora ana sing like, menyukai, apa malah komen. Lah iki priwe bos? Ya menurut sampean-sampean apa iki aku kon kepriwe yo. Oh ya padahal wis kepengin banget kaya dene YouTube sing awalan gawe YouTube iki setiap update status, update video satu jam si nonton ribuan. Aku kepengin kaya ngono lho bos. Monggo di support ya bos. Supaya ne channelku iki iso lebih maju, iso lebih oke sing nonton ngono. Meskipun ya vlogku mung kaya ngono to. Lah iku ya kemampuanku mung iso kaya ngono. Dadi urung iso kaya dene ngevlog sing naring luar maksudnya
koyo ganti-ganti lokasi lah, ono ganti-ganti lokasi ngevlog. Ya mereka ini aku terkendala dengan kerja, ono. Yo maklum, wong jenenge pasukan anti libur, jadi orang pernah libur, kerja terus. Nek arep libur koyo neman-neman. Jadi ngevloge emang lokasi-lokasi kontrakan wae ngono. Paling nek ono konco sing ngajaki dolan ngendi ngono ya paling tak sempatke karo ngevlog koyo dene sing video-video sing tak upload ngono. Nongkrong nang CBD Cibubur. Monggo sing sami ningali video aku iki aja lali di like, di subscribe lan di komen ya bos. Supaya ne videoku iki lebih rame ngono. Ya muga-muga semakin kesini semakin akeh sing nonton. Mereka ini apa aku memperjuangkan konten ku iki. Mereka ini aku iso lipin ngono lho bos. Iso lipin. Jadi yang misalnya kayak arep resign juga konten rotato apa sayang ngono. Sayang YouTube aku wis iso lipin dari ngerame nang tapi caranya aku urung iso gawe penonton sing tah naring channelku. Yo sarane bos, sarane monggo sing ningali curhatanku iki tak curhataken dalam bentuk video. Muga-muga sampean-sampean kabeh sing wis nonton nang channelku iki aja lali di like, di subscribe lan di komen. Tak tungake muga-muga sing wis like, sing wis subscribe, sing wis komen diberikan kesehatan, banyak panjang umur, murah rezeki, berkah barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Jadi yop, jadi priwe ya bos. Pokoknya aku sepurane banget ya bahasanya campuran ya bahasa wong Kebumen, ngapak. Arep ngomong ngapak ya mantan priwe ngono. Jadi aku curhat iki video YouTube iki tak isi ngevlog iki ora nasing nonton ngono. Paling apa meneh nek live streaming. Bisa live streaming 1 jam kuwi ora nasing nonton. Jadi nang channelku iki kaya urung ana duwe penonton tetap ngono. Monggo tak tunggu saran dan kritikane. Aja lali podo komen, sami like, sami subscribe supaya ne yo videoku sing aku ngevlog iki dadi rame ngono. Muga-muga mawon sajake wis kepengin usaha ngono, kepengin usaha buka usaha. Aku kepengen nih buka usaha kaya dene aku kerja di SIT, buka usaha fotokopi, pengen tuku komputer, pengen bisa tuku mesin fotokopi, pengen bisa tuku mesin printer, nggak usaha nang rumah bisa kumpul karo keluarga. Aku rasanya nek wis nang rantau bae iki rasanya sedih lah bos.
pengen kumpul di usaha dewek sing iso sing esuk iso nganter sekolah anake kumpul karo keluarga. Monggo tak tunggu kritik lan sarane. Ojo lali sami komen di post, sami like, sami subscribe supaya aku lebih semangat meneh anggene pun gawe konten. Saiki ceritane surhat ya bos. Sepurane nek saking awal dumugi akhir mbok ono kata-kata sing kurang bisa dimengerti. Iki ceritane iki surhat. Mbok ono kesalahan dari awal sampai akhir. Kula pribadi nyuwun agunging pangapunten. Mungkin sak menewa curhatanku. Muga-muga sinten kemawon sing sampun ningali video kula diparingi sehat walafiat, banyak rezeki berkah barokah. Amin ya rabbal alamin. Kula akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.